Bima sebab perkara kuntum kang ana sira kabeh tastakbiruna kang nyombongi sira kabeh tatakabbaruna disombong sira kabeh fil ardi dalam bumi. Olehmu sombong bihoiril haqi lan tanpa hak. Jadi jenenge sombong menolak hak. Tapi nak wong seneng hak apapun keceriaane iku ora diarani napa sombong. Mergo justru ora ceria sing sombong. Wong dikai kok ora seneng, wong dikai kok gak seneng. Dikai iman biasa, dikai go jalalen biasa, dikai go sawi ngalor ngidul biasa. Iku malah sombong. Mestine iku luar biasa ora paham kok nggawa kitab. Luar biasa. Oh, ilmu pas-pasan kok beda tuh 2 jam iku luar biasa. Top tenan, nekat tenan. Kok tak ceritani kaum Adam, tak golekno kitab-kitab sing ben roh kowe dadi kiai iku utusane pangeran. Tapi kadang-kadang ya bladus so. Ya tepat-tepat, kadang ya bener, kadang ya ora bener. Dadi kunane kuno iku nek ana prahara ngutus kiai kon ning Ka'bah. Nek Ka'bah kiai ini ra nangis, ora nangis itu so wareng roh wong Turki wayu-wayu wong Pakistan nangis. Kiai ini nangis. Sing elek kok bojoku tok. Dal kajine kok gratis dibiayai wong apa? Kon ndongakno keluargane. Malah di dunia dhewe no. Nah iku berarti meniru kaum Atik no. Mulane dhisik Nabi nak ngandani kiai, ngandani tokoh la takun kawafidiat. Kejo koyok delegasine kaum. Tapi alhamdulillah baru kayak ngaji jalalan niku ana warning ya. Ojo ngono. Ana sing ngandani no. Ana sing ngandani ojo ngono. Waskur lan ilinga sira utawa ngenanga sira akhoat ing dulure wong Ad. Wa te akhoat iku Hudun Nabi Hud alaihi salam. Terus ngaji kula wingi pokoke Hud iku teng Yaman apa? Nabi Hud itu dikholi ruwah no. Nah, berhubung kiai-kiai Indonesia riyen asal usule di antarane saking Yaman, mulane kirim donga niku ruwah. Ruwah dhewe bangun kula cek eling sangka kata arwah. Kirim roh napa? Ya regane ana sing 5.000, ana sing pira 2.000. 2.000 terus diwaca apa? Mate khaine mbek maca jenenge suwe maca jenenge. Mergo ora diwaca komplain piye bayar jika diwaca. Ya tadi. Piro biasane sing pesen per masjid? Piro ki nanti? Regane wonge sing pesen piro? 100 wong. Njuk maca kabeh. 100.000 piro? Sing lomo 100.000 ra pesen wong 1.000 padha mok piraonan lho. Piro? Per roh. Per roh iku. Piro kok? 2.000 tuku perang ora tok. Mandi ndi 2.000 ikhlas mbek 50.000 gremeng. Kanggo panitia mandi 50.000 gremeng ya. Demikian kata lah ya. Makanya kalau wacana ini tafsir Ibnu Katsir, kalau waca ben iso bayangno sampean kaum Ad iku piye, raine piye, terus mirip sapa napa. Dadi ning penting niku ben roh duduk perkarane napa? Napa duduk napa? Perkarane. Iki tafsir Ibnu Katsir. Ya akhoat iku huwa Hud, berarti Hud itu jenenge akhoat. Engko nang salah maca. Hud iku ora akhoat. Ba'athahu ila adin al-ula wa kanu yaskununal ahqaf jam'u haqbin bahwa al-jabal minar romal. Jadi Yaman itu penuh dengan gunung dari apa? Pasir. Ini terus Faqala Qatada dzukira lana ana adan kanu hayyan bil Yaman, pedukuhan seneng Yaman. Dan memang hampir semuanya sepakat kalau Ad itu ya sekarang itu Yaman, Ahqaf, makanya di sana ada universitas apa? Ahqaf. Dan sampean ngerti duduk perkarane Ahqaf. Terus yarhamunallah wa akhoat. Jadi niki nganti ana adab ku salah kirim delegasi donga ngono. Terjebak ya mergo babon sekolahane kudu coba. Wonten iki wonten guyon nih maksudnya ben sampean ngerti. Dadi anak kowe iki entuk apa misale dakwah ning desa-desa. Cocok kasut tuh. Wah, kiai. Aduh, repot nih malah gaduh-gaduh. Yes, aku nemu yes. Niki kunane kuno niku wong matur pangeran dhewe iku ra wani. Terus matur lewat wong soleh tertentu. Napa wong soleh tertentu disewa kon matur. Dibiayai marang Mekah dibiayai, ora Arab itu.
Ngebon ya cara Yaman ngebon. Inna adan ku khitu fa ba'atu wafdan lahum yuqalu lahu saat teruse fa aqama indahu syahron yaskihi al khamra wa tughnihi jariyatan. Bareng ngirim ning perjalanan niku mampir ning kancane. Dikon minum sithik-sithik ngeplay ana penyanyi ayu loro. Falamma cerita kuno. Falamma madha syahru kharaja ila jibal saat teruse Allahumma innaka ta'lamu mulai cerita mulai donga. Bareng donga mbek pangeran. Nak ndelok saleh dituruti tapi ndelok kecoba iku kudu diadab. Akhire pangeran iku tengah-tengah. Fa'auma ila sahaban minha sauda fanudiya minha khudha walhasil terus ana mendung loro sing sitok hitam pekat sing sitok iku sedengan. Nah dene berhubung ngrasa saleh ngrasa bener milih sing pekat hitam iku berarti udane gede udane deres. Lah pangeran wis kaya milih iki nggih Gusti milih terus dikirimno ning Yaman. Nang Yaman terus wong Yaman hura-hura perkara roh mendung pekat hitam bar pacek klik. Disebut falam mara'ahu aridum istaqbila audiyatihim qalu hadza aridum mumtiruna. Wah mandi dongane delegasi ini sukses. Mergo untuk mendung sing top. Nah, mesti udane mesti deres. Pangeran mangkel ambek delegasi ini. Akhirnya dimangkeli Kak. Sing ngongkon yo bidul, wong ngono kok dikongkon. Dikongkon yo bidul. Ya terus dikongkon menawa mumpung apa? Walhasil terus ono mendung hitam pekat disingko udane top jebule apa? Ada terus pengiran dijawab rihun fiha adabun alim. Iku ora mendung iku apa? Adab. Angin juga adab. Iki nunjukno nak padahal lakunane kuno wong haji wong umroh iku manjen kudu ana orderan sithik-sithik. Kok dadi wafidur rahman wae. Dadi al-hujjat wal umar iku wafidur rahman atau wafdur rahman. Dadi wong haji wong umroh iku delegasine Allah, nganti sudah titip jeneng, titip. Sing titip urun ya rada mandi, nek sing titip tok menawa ya ora pati mandi. Karena urune kakean terus golek-golek sing dititipi. Mergo terus mulai. Ya tapi apapun itu model donga titip wis gunane kuno nanti jae iki mpun enten gunane kuno. Oh dadi saiki terserah kowe titip apa maju dhewe. Nak titip resiko sing titipi pola, nak maju dhewe sombong ora percaya wong liya. Milih ndi? Sombong apa ora percaya? Gak ada pilihan, wong bingung ora ada pilihan. Soalnya urip. Yang jelas hampir ulama sepakat Ahqaf itu sekarang kawasan Yaman. Asal usulnya cerita niku ana proses delegasi terus dadi nasihat teng Arab la takun kawafdi Yaman. Kawafdi napa ad kowe aja kelakuanem kaya delegasine kaum. Dadi dikongkon malah blendos no. Ya gara-gara babon. Ya biasa wae. Waskuran ini ngasiro akhoat wa id angdaro kepada istimal. Ngai peringatan sopo at kaumahu ing kaume kaumat. Khawafahum tegese ngai peringatan sopo akhoat hum ing kaumahu. Bil ahqaf ana ing daerah Ahqaf. Utai Ahqaf wadin iku nama lembah bil Yaman. Bihi kang iku ing dalem wadin manazilum te panggonane ahlul Yaman atau ahlul Ahqaf. Waqat khalat hale teman-teman skriwat wis disi apa andur pira-pira nabi. Madat tegese skriwat sapa ar-rusulu pira-pira usul. Bukan yang pertama ning kawasan kono ana rusul. Mimpeni ati antarané ngarepe wa min khalfi min qabli hudin wa min ba'dihi laqwamihim. Pokoke kawasan situ sedurunge Nabi Hud sono nabi, setelah itu ya ada nabi. Ya mesti wae kan Nabi Hud bukan akhirul apa? Anbiya. Mamsuti ora percaya mbek kiai-kiai kita. Mosok bar Nabi Hud mesti ana nabi lho, dene ora akhirul anbiya. Sakjane cara kula ketemu sero, Mbah, masuk kene goblok ya ora sampai ngono. Ora ono maksudi. Lho nggih Mas, Nabi Hud karwan ke akhirul anbiya. Mesti bar iku ya ono. Nabi ono enak maksudi. An bi angqala la ta'budillah ka nyembah liyan Allah. Wa jumlah waqt khalat mutaridatun jumlah mutaridah. Ini saat temen ingsun akhafu alaikum kuatir ingsun alaikum numfatum ghairallah lamun ke nyembah liyan Allah ada bayomin ing siksane dina adimin kang dahsyat. Qalu padha matur sapa kaum ajik tan. Ana ta teka kita nak ing kita litak fika supaya ngenggokno kita nak ing kita an alihatina saking pangeran-pangeran kita. Kowe iku gaya ajaran yang menjadikan kita ini berpaling dari Tuhan-Tuhan kita litasrifana.
supaya nggokno sira nek kita ibadat ya sanging nyembah alihatina. Pakti mongko nekakno sira nek kita bimaktan perkara ta itu kang janjini sira nek kita menal adab sing iso ala ibadat ya ngatasé nyembah aliha. Ing kuntalamun ana sira menasodikin setengah sing bener. Jadi kunane kuno nggawa barang hak kudune tantang-tantangan. Jadi dekne Nabi Hud ditantang nek pancen tenan kene kudu kena adab jare kafir-kafir. Saiki nantang kowe ora ada akibat apa sing nantang to rahmat sing kowe entuk adab lha iku. Mulane zaman akhir gawa hak ora usah tantang. Padha ora jelas napa? Padha napa? Padha ora jelas biasa wae. Misalnya wong ora percaya kowe bener iku pancen aku kadang ya salah. Nah ana wong ora percaya kowe bener iku pancen aku ya kadang salah. Lah kok ya hasud dadi padha wae. Ora usah nantang-nantang. Bi annahu yatina qala hud innamal ilmu inda. Nabi itu tenang. Lho soal ana adab iku mesti ngerti ya Allah. Wa ta Allah alladzi dzati alam kang pirsa sapa ladi mata yatikum adab iku urusane pangeran. Mata yati kapan teko kamu wala adab siksa. Bali kula nyampe nang ingsun wisra kabeh mak perkara usil tukang tugas ingsun bikan ma ilaikum. Lho soal aku dadi nabi mau nyampe no amanat ora peradaban ora tentang apa? Peradaban. Walakin tapi ingsun aro ning ingsun wisra kabeh kaum mantajal. Tapi anggap cah bento tenan. Jaluk kok jaluk azab iku cah pintu jaluk mapan jaluk kok jaluk azab iku cah pintu jare nabi Hud ki cah pintu adab ya bener urusane pangeran tapi kenantang kok jaluk adab iku cah pintu paham nggih jaluk kok bojo nriman jaluk ayu kena jaluk akhirnya dikek nriman tok gak ora jaluk sing menisan ya ayu nriman yo apian lha iku ora gelem kowe Miladi. Lah iya. Semua urusan jaluk udah direpot. Pokoknya kan ada di nabi, ada kiai, ada wong apik, pokoknya sementing nyampe amanat wa ubali hukum ma ursiltu. Bisa dijalikum sebab oleh ngesusana sira kabeh ala dzaba ing siksa. Goblok tenan wong kok jaluk disegerakan siksa. Falamma ra'ahu monggo semangsane mirsani sapa kaum nabi ningali hu ing adab mahwal adam aridon hale rupa mendung sing malang sahaban tegese mendung arodo kang malang to kang muncul apa sahab sebarani malang cek muncul mergo muncul ya muncule malang ya mergo muncul sinte gak delik jelas maknane aridon gak delik fi ufuqis sama ing dalam pejajane langit cakrawane langit mustaqbila audiatim terus madhep pas guwa-guwane utawa pas jurang-jurang macam nabi iku ketok sing delegasine mandi mendung pas dhuwure jurang dhuwure kali dadi tepat sasaran no semuanya sawangane mandi. Kalau mau kepada komentar sopo kaum hada aridun hada utawi iki mendung wa aridun mendung sing gede mumtiruna kang bakal ngudani ing kita. Mumtirun tegese ngudani iyana ing kita. Wis qala ta'ala sebab pengiran dijawab bal huwa balik utawi iki sahab utawa arid iku ma perkara ista'jaltum kang ngesusokno sira kabeh bi ing mamil adab sing siksa. Mendung apa iku adab iku. Napa? Dadi kowe dikirimi bojo kemudian alhamdulillah jebule iku kiriman adab. Paham ya kena ning desa-desa tertinggal kok entuk jare kowe alhamdulillah tapi jebule awal. Serar. Astagfirullah dari yang Rihun rupa angin badal dadi badal mimma sanging malah. Maksudnya mana ni badal. Ma iku apa rihun tegese angin badalen. Kaya ada di Qur'ane nak rihun niku ada nggih. Nak riyah iku rahmah. Ya ada te. Mimma sanging mafaiha kang iku den mere ada benda siksa alimun kang larakno mulimun tegese kang larakno. Tudamiru kang menghabisi apa ikilah rih. Liku tegese ngrusak apa reh kula sein ing pak benda-benda perkara marat kang liwatan apa reh ali ngatasi ma bi amrobia kelawan tugas sanga pengirane reh sekunane kuno Allah sering ngadab nganggo bentuk angin apa ngantos sak mangke ngantos somben ya sering angin dilibatno dalam peradaban yang jenis spesial napa angin jane bingung tenan kena angin nah piye ditolak piye wong angin no ribet kan ngadu ya ora ketok terus pira dadi tegese kelan kersane Allah kullasyai'in arada ilah. Ketika Allah ngersakno ing saben-saben perkara arada kang ngersakno sapa wa ilah kau ing ngrusak syai' biha kelawan ri. Maksude ngene lho, nak tudamiru kullasyai'in Nabi Hud ya syai'. Kawasan tiyang saleh nggih syai'. Mosok kawasan Nabi Hud sak saleh-saleh pisan tek kabeh.
Kalau semuanya kan berarti kena kabeh. Imam Suyuti kuwatir ana wong takok ngono, padahal ora ono sing takok, paham ya. Terus diterangno maknane semua sesuatu sing dikersakno rusak. Lah Nabi Hud sak bolone iku ora sesuatu sing dikersakno rusak. Ngono Imam Suyuti wedine kira paham lho nganti ngono. Paham ya? Ya nak tudamiru kulasain kan merusak semuanya. Lah saiki Nabi Hud sek to ora? Sek orang-orang soleh di situ juga. Engko ora kena napa? Lah engko ora kena. Padahal maksudnya Allah iku gak kena. Lah iku ekulasain sing aroda ihlaka. Lah Nabi Hud sabalane ora sing jenis aroda. Ora jenis sing dikersakno kena azab. Fa ahlakat mongko ngrusak apa ikilah rijalahum ing lanang-lanange wanisa rumasyirahum cacile wa amalem dunyane di antara munggah apa rih bidalika kang kono kabeh bena sama wal ardi dugahno stowur wa mazakot ceblokno blok ngono dadi waduh dadi diangkat sik ben angine yo seni no dadi diangkat sik bareng lagi diceblokno ya demonstrasi kekuatan angine wa mazakot lan nyuwek-nyuwek apa rih ing kabeh wa bagi alan ijek sapa hudun nabi hud wa man wong aman kang aman iman semen sertane iku mulane penting ngaji usul fikih. Dadi lafadz niku berdiri sendiri, terus Allah niku percaya wong ku ya ana sing waras, napa? Sing waras. Pentinge waras ngoten nggih. Misale Allah ngendikan tudammiru kullasain. Padahal termasuk saya Nabi Hud dan orang-orang soleh. Supaya itu tidak masuk, Imam Suyuti nambahi kullasain sing aroda ihlakahu biha. Podo Nabi Sulaiman misalnya ngendikan wa utina min kulli syai. Saya ini dikasih apa saja. Kan ya mesti ada sesuatu yang enggak miliknya. Zaman beliau Joyo kan orang mimpin Indonesia kan? Paham ya? Zaman beliau Joyo kan orang mimpin NTT. Tapi dene yang istilahnya wa utina min kulli syai. Ya min kulli syai sing dene utina no. Kaya wong marat-marat sing mlebu. Aku apa ya kurang apa ya? Ya kurang waras iku tapi ya keben, isane syukur nak muni ngono no? Isane syukur nak muni ngono. Sale toha lagi syukur. Aku kurang opo sih? Opo e duwe? Urip kok penae. Ya duwe opo ae sing diduweni maksude. Paham ya? Dados cara Sayyidina Ali ku wong lagi seneng ngomong ya over, sing lagi susah nggih. Misale wong lagi susah, aku ning dunya ora ndek apa-apa blas. Ora blas e. Wes duwe ku masalah tok. Ya jenenge wong bingung ya ben ngomong ngono. Engko sing ngomong pokrol, apa yang saya tidak punya? Ora di akhlak iki. Pokoke ngene-ngene kuwi otomatis wong iso nakwil masing-masing. Misalnya Tuhan balik top bisa apa saja, ya topnya Tuhan jangan piye. Tapi engko ana duduk perkarane dhewe, ya rasa dikasuti top apane lho, ya rasa ngono. Pertanyaane wong kasut. Wis biasa wae. Ane ditakwil apa tudamiru kullasain kullasain aroda ilaka. Jadi iku wis masyhur ning kaidah-kaidah usul fikih terus mereka enggak istilah sing bingungno. Ana kulli kuliah malah bingung kabeh ora usah tok kono. Kok repot apa? Ora usah ngono. Dadi kulli sing yasmalu juz'iyat ana kulli sing mau makili ba'da kok ruwet to. Napa? Tapi kita warai usul fikih ben rodok cerdas sithik aja agak. Lafadz disebut itu ngikuti induk apa disebut karena dia berdiri sendiri. Tak bedheki. Ojo go pidato iki nggo cerdas-cerdasan. Misalnya ngaten Mas kalau tak omongi. Cung tamune sugih kopi. Cung tamune sugih gedang goreng. Ngomong ning santri ya santri umum lah, santri. Ketika tamune ternyata senenge teh dan model rai priayi lah, ora rai begasaan misalnya. Jenis priayi cara ngopi itu masalah. Aku tetap muji santri sing nyugoi teh. Karena kata kopi itu mewakili kirodoifin, sementing tamu itu dihormat. Gedang goreng juga mewakili mayuk korobede, pokoknya perkara sing iso nggo hormat tamu. Jadi misalnya disuguhi apel ya apik, biskuit ya apik. Nah, itu paling angel ning bab usul fikih itu lafadz disebut Nabi itu mewakili apa ya itu. Lalu terus pakar-pakar usul fikih itu seneng. Terus Pak, sampai Profesor Said Akil Al-Munawwar dokter usul fikih. Kuwi tak usul fikih. Wis top tenan. Wis pakar usul fikih. Sampe dekne kok bingung golek musuh sing padha-padha ahli usul fikih.
Soalnya nak diskusi be kula, engko dianggep iso. Sampai kowe tambah bingung. Stop kan aja Nus. Ngono stop. Nah Indonesia alhamdulillah di ulama-ulama top kelas dunia. Mulai zaman Mbah Mun, zaman banyak lah. Kowe alime Pak Kures Rektor Al Azhar ngakoni, ora kowe RT ora ngakoni. Profesor Al Azhar ngakoni lho. RT ora ngakoni. Iki RT saking tawaduke kene, RT tok cukup. Tak beda kowe ben kok satu maca Quran ngerti. Allah atau Rasul atau siapapun menyebut Allah be Rasul lah sing gampang contoh. Menyebut itu mewakili atau yaitu. Misalnya ngene lho. Gus Afif aku udangno toha. Jebule diundangno man a'laminhu sing luwih dhuwur. Pangkate luwih dhuwur, alime luwih dhuwur, ikhlase luwih dhuwur gak njuk bayar. Kapan seneng? Dipanggil wis kamu tuh larake ra kan. Nah, karena kalau kamu menganggap sesuatu itu nyata, tak baleni sesuatu itu, iku ora ana kebaikan sing luas. Ya, tidak ada kebaikan. Misalnya Nabi ngendikan tasaddaku walau bitamrin, tamrotin walau bisik tamrotin. Saya ngomong Indonesia, iku mbok kakeki kurma, Nabi nak sedekah be kurma. Iku ngel untune iku. Apa linu? Linu. Mergo tasaddaqa Rasulullah so'an min tamrin. Kowe saking sunnah Rasul wong melarat weteng Indonesia ya weteng luwe weteng Indonesia ya weteng pecel kaliren mbok pakani kurma. Nabi ngendikan sedekah tamr itu cara Imam Syafi'i mewakili kut apa? Sehingga ketika beliau ngendikan zakat yakutil balad, ketika Nabi meskipun ngendikan tamr maksudnya Imam Syafi'i itu kut. Jadi yang penting zakat itu dari kuti ahlil balad. Nah sama, kalau sering diceritani Gus Subab Ibu Putrani ya itu. Said Muhammad kagungan arto di atas satu nisab. Kan emas, ya nisabud dzahab itu kan cara Mbah Mun, cara tiyang kata kan 84 gram. Pinten? Tuh kalau 1 gramnya 1 juta, berarti kan punya uang 84 juta itu sudah satu nisab. Cuma kowe kan sering duwe tapi gak haul, kowe ora usah wedi wajib. Mergo bludus ya. Lho, kok anak mulut iso lho Mas duwe sak mono. Kowe nak mulut recep kowe apa? Biasane apa? Sing rada akeh apa? Apa besar? Besar apa? Mulut recep. 3 event. Tapi nak nganti umur setahun ra mesti lho Mas. Kan poso tuh sepi, Syawal sepi. Kasih tahu. Pemenang es katut babon malah pun selalu malah. Ya jadi tak balenin. Terus ulama sing tradisional, sing rondok kuno, ora mutu lah cara kula. Terus wajibno zakat mau nak rupa zahab. Mergo Nabi zakati namung. Tapi alhamdulillah baru kayak ulama-ulama modern hampir semuanya ijma. Zahab itu dihitung alat tukar. Jadi ra kudu emas. Duit, dolar, duit, soalnya nilainya sama dengan 84 gram wajib. Gus Bab sering dawuh teng kula, aku dhisik sering kon ngitung duit Said Muhammad ya terus disakati. Kangkang daleme Mbah Mun sering cerita kula duit, kula piyambak nggih nglampahi ngoten. Ya kan berarti kata emas digenti alat tukar. Paham ya? Ora kudu wujude emas. Bagai ngoten dan seterusnya. Jadi yang disebut Nabi itu ya mewakili erane no? Ada Dewi Said Muhammad, lah aku terus ndawuh persisik Nabi perang itu nganggo pedang, nganggo panah. Nabi perangi mbek pedang ambek panah. Itu tuntas. Nah, mestinya pedang mbek panah mewakili kata alatul harbi, no? Nanti zamannya disesuaikan. Paham ya? Kalau dhisik mubalik zaman Nabi wong terhormat, mubalihun anin Nabi. Saya iki mubalik ku ana kaidahe. Ya ora ngono iku pokoke. Wah, angel teman kan rangu. Pokoknya rangu niku. Di seumpala iku Mam Imam bin Sa'labah, tiang-tiang di sowan Nabi. Ya Rasulullah, saya ini dari daerah terbelakang. Saged sowan jenengan hanya di sekarang, jauh. Jenengan tolong nyuruh kita nanti akan saya dakwakan di daerah saya. Iku yo ora njuk opah. Mulai wong soleh kabeh, yo ora ana cerita panggung, ora ana cerita MC, yo ora ana cerita berkat. Iku dhisik.
suatu saat. Mubalek itu kan masyarakat itu soleh kan mergo madrasah. Soleh mbek madrasah diwarai nak hormat kiai ku wajib. Nekani maulid iku sunat diwara-warai. Pas wae wajib eling kiai ku ora bejo. Mulang madrasah lali. Mulang bedino dilalekno. Si salami yo tuh sing lagi pidato dino. Lha aku nak kiai di sore ikhlas. Tak warai ya, tak warai, tak elingno Mas. Wong-wong ngerti nak seneng kiai wajib atau sunat iku sing mari guru-guru madrasah. Wae wong-wong di dhuwit dikekno sing pidato hari itu. Kowe nak gak mate kai guru-guru madrasah dosa dunya. Walat ya. Ngertekno yo niku lho gimana? Sing ngertekno nak maulid ku apik yo ngene-ngene iku. Sing dalil sing buka takbir. Nang kula hormat guru-guru madrasah. Lho menek wong liya Mas, santri kula sing mulang teng madrasah kula piyambak mun tak hormati. Piye-piye kok sing mulang halal haram. Mboten penampilan mulang tenan. Ya tak warai tak baleni neh. Ben kowe ngerti usul fikih. Lah anakku ana persis, ora ana kesunatan numpak Innova maca subhanalladzi sakhkhara lana. Itu wong Qur'ane wal khaila wal bighala wal hamira. Litar kabu. Lah nek saiki khail bighalu litak kuluha wong. Lho salam fakih pinter aku lho ngajiku tenan. Lho aku diskusi deh wis mbak Pak saya takil al munawar ora. Ora kiai-kiai ngene iki opo. Lewatan kula saking syukur kula beberapa kali ketemu njen pinter ten. Soale Pak Gores Pak saya njen pinter. Witak kula. Ngeracaran sudah tahu sama siapa. Kalau milih sing untuk pantes ya. Mbok kapan kowe mlebu ora roh sampeyan. Lha ku ana ilmune Mas. Makanya hal dzikrus syai iku zikrun bi aini to mewakili ibaratun anil ba'di. Itlaqil ba'di wa iradatil kul. Saiki nak wal khaila wal bighala wal hamira terus mbok tulis ngeten. Mbok tulisi ayil markubat to. Markubat terus era modern Innova ya tetep disunat to subhanalladzi. Lah napa maknane ain berarti wal kowe nak numpak jaran disunat to muni subhanalladzi sakhkhara. Nah Innova ora ana hadise. Kacau. Jadi cara itu diwarai usul fikih. Gak ngangkat. Gue pidato orang ngangkat. Ngangkat gak? Cara gue pidato gak angkat. Gak ada di duit ya. Mustamir. Budak. Iku paling angel ning bab napa? Usul fikih to ning bab fikih. Kok kowe kreasi engko nang kebablasan dadi musyarrek nggawe syariat baru. Tapi kowe goblok ya goblok. Maksudnya jumut to. Misalnya ngene lho Gus Afif, hormati Gus Afif. Terus santri ku hormati Kiai Mansur, hormati itu kan bagi saya enggak masalah karena Gus Afif itu wakil dari Kiai Hafid. Paham ya? Ora ain, no? Ora ain. Misalnya selalu dua santri bentuk, aku hormat Gus Afif tok, Kiai Mansur itu orang disebut. Wah, ya repot. Jadi hormati ya amang atas nama Habib apa atas nama pribadi. Nah dia milih pribadi. Nah kayak gitu tuh di Quran banyak no. Nah, itu butuh ilmu jenenge usul no. Oke. Itu duduk perkara ini gimana? Gak amin nih loh. Aku hormat kon ngaji Jalalain. Hormat kon sebagai sing ngaji Jalalain. Mau mati kanjeng Nabi. Aku mulai merhormati Nabi. Jadi nak mangkal lu eling kanjeng Nabi. Gawe Nabi so ana wong kepengin do ngaji yo nak do ngaji sampai no salam kuat. Luar biasa. Wis sing belajar ngaji ilmuku. Fahayyuhum farhibuhum wa hayyuhum sambut. Aku ora keberatan mbek perintah. Tapi Nabi sing ngutus fahayyuhum warhibuhum iku sambut hayu sangat tahiyah warhibum disubyo ditarhib masyaallah ahlan sing gak marhaban Nabi sing ngendikan ahlan bila marhaban fahayyuhum warhibuhum
Fakana Ibnu Mas'ud idza ja'ahu Thalib terus ndekne metu marhaban. Oleh muni gak marhaban bi wasiati Rasulillah. Soe top. Iku sing rago kitab Jalalan. Sing rago sawidane yo nak. Wes. Dane yo sing ngaji gowo sawi. Pokoke papat digo kabeh. Masya Allah. Singgo katut. Piye iki? Ala balen iku paling angel ning bab usul. Kowe nak liar gawe kias, engko koyo musyarrek no. Tapi nak kowe pastek goblok. Ya ora trimo jumut goblok lho kok ora misale nabi ku innama dzakara tamron. Falam yajid az-zakat fi ghairi tamr. Wa innama dzakara misale bilan. Falam wajib az-zakat fi ruwet. Nabi nyebute iki yo. Iki. Nah, Nabi wong Arab mesti nyebute yo tamer. Golongane nakhl apa kurma. Iku paling angel. Mulane alhamdulillah barokah. Mulane kula taklok muski Indonesia jen alim. Ya Indonesia ku pinter. Ora ana wong diwari hadis, diwari fikih riyen. Engko ora ngaji hadis wis gak liyan mergo ngaji fikih. Saiki ora wong ngaji hadis tok. Alasane fikih karangane manusa. Gobloke padha wedikne rumangsane. Yo golek sing hadis, sebetulnya mesti kalah kan Kanjeng Nabi kan mesti. Piye karepe bingungno wong. Ora ngono cara aduk fikih, no. Karena fikih wis pilihan-pilihan ulama, endi sing Nabi ngendikan bi ainihi, ya pancen iku sing dimaksud. Endi sing ngendikan mewakili. Mana sekolah nu matur nuwun sebagai pondok sarang, pondok Lirboyo, pondok sing isih mulang usul fikih kaidah napa. Mula mulang tafsir ora kepeksa. Sois darurat njenengan makhluk-makhluk nganggur untuk mulang, no. Kula tetep setiap saat tak nggo kilatan khatam terus wis nak ketemu pangeran mun kula wacana Gusti. Hisabe mriko hisab. Ngaji ini ana tegu goblok. Tapi alhamdulillah goblok-gobloke wong ngaji cek pinter no. Ya dadi wal khaila wal biwala wal hamirna. Misale wong Bani Israel didhawuhna Allah wa faddalnahum alal alamin. Padahal alamin iku masih wawah jenenge alam. Berarti nak ngono rak Bani Israel lebih mulia ketimbang siapapun. Mergo alam mah siwawah. Padahal hasolal ijma' wong Bani Israel kalah mulya mbek Rasulillah, yo kalah mulya mbek umati Rasulillah. Tapi kok ana redaksi wa faddalnahum alami zamanihim napa? Alami zamani. Ya dia terbaik atau mereka terbaik di era masing-masing. Kalau ana wong muni ki itu aku top yo bandingno aku yo top iki itu. Maksudnya ora niat sombong misale, tak tope mau Nema yang gawe. Ngono. Dadi kabeh ku ana proporsine napa? Ngono. Paham nggih? Dadi kabeh lha iku terus ditemukan ilmu jeneng usul napa? Fikih. Lafaz yang disebut Nabi itu aine apa mewakili nama aine apa mewakili. Laki-laki dalam banyak hal mewakili. Kados kula bolak-balik cerita wa antasma'u bainal ukhtain. Pangeran mau bakas kowe ora oleh ngawin mbak ambek adike. Tu adike plus mbak. Ora kok mbek budene kok. Oh, diasem. Kan ora wa antasma'u bainal tak geblek. Alasane ning Quran mu antas mau. Ora ngene iku bainal ukhtairu ibaratun anil mar'ataini sing bainahuma mahrami ya. Ukhtan ning kono maknane dua perempuan yang ada hubungan mahram. Mulane ukhtan ya iso bainal mar'ati wa kholatiha ya iso wa jaddatiha ya iso. Contoh ya. Mulane nak ngaji gawa tafsir apa? Sorry, nak kurang gede papat gawa kabeh. Iku yakin koratan gede Mas tak sambut. Lho iya nak anu sing jajal. Aku kandhani tak sambut koratan gede. Marhaban bi wasiatir. Lho anak bojoku Mas tak jak. Gawa patang sud paham yakin. Lho nak kurang adoh tak parani nggo mobilku. Tak sangoni. Paham lho. Narapa antem roda asih.
Diantem kita apa terus kesemper. Tawabuk. Iki ngaji tak masalah mari. Yang milu apa? Asfaro. Tawabuk networ. Nah, iki niat ngaji tak masalah mari. Nah, melani kula seneng pondok kula niku sering ndonga teng pangeran supaya pondok-pondok tetep ngaji usul napa fikih. So ora paham lah baru kayak ngaji kan yakin nek awake goblok wis untung Mas. Kan terus gak fatwa, gak gampang nyalano wong liya. Misalnya ngaji usul fikih, baru kayak ngaji kan bingung. Terus pancen ngaji mesti bingung. Lha usul fikih ku seruwet. Ora ono kitab bingungno kaya usul fikih. Ketemu ruwet. Lho liya zaman kula sekolah niku wis gurune mulang. Wis pokoke kowe ora paham ra apa-apa, jeng aku dhewe paham ya lagi jek suwo. Gurune iku wis ngaku, Mas. Lha misale gawe tarif ngene misale. Al-mafhum wal mantuq. Al-mafhum huwa ma dalla alaihi lafdhu fi mahall yang redaksinya fi mahallin nutqi. Wal mafhum ma dalla alaihi lafdhu la fi mahallin nutqi. Wong nutkon kok ana mahale iku. Ana fine iku bingung. Bareng santri ning ngomong, "Lho contoh tenan ae sing bingung ora kowe tok, aku yo bingung." Apa enak. Wes mafhum mukhalafah. Coba pidato entek. Masih opo ya? Mau pidato kok seneng kiai iku apik. Apik ada. Nek diwae kiai kudu gelem wis pokoke ngomong-ngomong ngono sing tak tutu. Sampai siap untuk musibah terus nawa. Ya jadi apa Mas usul fikih itu misalnya mafhum mukhalafah. Mafhum mukhalafah ngene. Mafhum mukhalafah itu ada apa enggak? Ada yang bilang ada yang bilang enggak ada. Mergo lafaz disebut itu kadang mergo ilinge, Mas. Mergo ilinge Ki Mansur ora kok perkara linafyi ghairihi untuk menafikan yang lain. Saling ngaten, Ki Mansur Gus Afif kan kula akrab. Lala pas iku eling kula Gus Afif, cung-cung nek Gus Afif teko kandhani. Jebule sing teko Ki Mansur ora dikandhani. Saya menyebut Gus Afif itu bukan untuk menafikan Ki Mansur, kebetulan yang eling saja. Nah, yang jenis ini tidak punya mafhum mukhalafah. Karena disebutnya mergo sing dilingi iku ora kok niat menafikan yang lain. Tapi urusan babon dah beda. Langsung Mas. Misalnya kowe di anak jenenge Sri. Mbok nikahno Zaid, nyebut Zaid mang kudu Zaid, ora maju ora lewat. Wah anak sing ngawur BLT ya padha ya. BLT disebut jenenge terus fakir yang sejenis maju ya ora iso Mas, ya kudu aine. Menafikan yang lain. Memang disebutnya untuk menafikan yang lain. Lha iku dhe mafhum mukhalafah. Tapi nak wong lomo, cung-cung duwe iki kena Zaid. Tak kena Amar bahas yang lebih fikir, ya rapopo. Nah ini karena tidak iradatul ain. Ngono ku di sekolah ini, Mas, ning bab ngono berkuras-kuras. Jenenge kitab Jamul Jam. Engko riyen ngaji sampe khatam Bang ngawur. Sing mulang alim-alim wong Jawa Mbah Mun, sing ngaji yo alim, mesti penak. Yo penak lah kok. Riyen Mbah Zubair angger mucal usul fikih Mas takok. Gus Ahal teko. Dereng. Leren sik. Entah ini Gus Ahal. Ku wedi nak sing ngrungokno ora paham. Gus Ahal wis teko. Dereng. Pun ngenteni. Gus Ahal lagi tindak ndi Gus Ahal guru mergo bahasa wis mulang. Mulane basal nak ngecel kula. Pinter mbek aku iku aneh aku, top aku. Kok saged ta? Aku sampean pinter iku kitab wae kan. Dadi aku pinter niki top dari basal. Kan misanane mbah kula biasa gojol kula. Kitab kula Mbah kok cobane sakniki luwih kathah guyu. Gitu enggak sal. Ya, padha pinter ya. Kan sepupu Mbah niku kula sering masuk. Termasuk kula nu dikagumi mergo wong jarang wong iso guyon mbek Mbak Sal. Kula sering guyon mbek Mbak Sal. Semua nang diputu alim. Ning diputu bodho ku bingung. Mergo rono disewambet semua. Nah termasuk kebanggaan beliau nak Mbah Zubair badhe mucal itu takok Gus Ahal teko. Bukan karena beliau terlambat juga mucal, kadang ya saya juga. Aku lalu ngalami gitu, semua nang Mbah Mun ngaji wonten kula. Kan yo mikir ngaji yo kitab rote ngono terus ngrungokno bingung-bingung ini. Usul fikih mas judule wis mikir ngono wong. Mafhum mukhalafah ngono ta ora?
Ana sing muni ana, saiki didelok nak lafaz itu disebut lali nafsi wirihi balil ghalib ngene-ngene iku. Misalnya ini ada lafaz disebut itu karena ghalib, itu juga tidak punya mafhum. Misalnya ini, kamu tuh haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. Waroba ibu kumulati fi hujurikum. Lah saiki misale mboke Rabi, misale Toha Rabi Rondo, mboke dakok Rembang, anak tiri ini dakok Jakarta. Padahal yang haram itu yang serumah. Tak gendeng. Fi hujurikum lafadz ghalib. Umumnya anak tiriku sauma, tapi rasa malah yo haram mbok Rabi. Coba mbok edoran anak edoran kon. Itu kudu ana usul fikih. Nyebut iki catatan hukum apa lil ghalib. Ya ngene lho. Rezekine Tuhan pendak mulut itu ghalibe. Tapi jenenge rezeki ya kadang ora mulut lah iku ana. Rezeki apa pira ya mau mulut apa ya? Mulut recep besar. Nak poso sepi. Ruang poso sepi. Poso sawal ono. Poso. Gak takon wakile langsung. Sawal. Gak pati ya sawal. Sawal solo jaja. Inden. Loh, sawal lan inden. Allah gari. Apa ya? Sawal solo beriku. Besar naik daun lagi. Tapi saya kira itu sawalah itu macam. Booming. Sembah mbah. Cari ke sapi berhubung apa yuk mata udunnya. Nak cari kau amat baru kayak ilmu. Nak cari ke sapi gimana so semata. Pera, mau kasut ya gue sanggup. Dia cari. Cari orang itu baru kaya. Orang makok. Nggak aku gak mikir lah, aku gak ngefek lah. Wah, saya uang keramat ya, rasa pidato harus gigus suwa kayak. Nak uang keramat itu cek gue. Kayaknya deal malaikat Mikael sama. Oh malaikat Mikael gak jatuh si aku salah pangeran ya makanya. Ini hadis kutsi ini mas, biar gak usah tersinggung. Ini hadis kutsi mas. Bumi ku petang. Jadi sing daftar malaikat tuh omai wong alim tok. Omai wong alim ning bumi bimban silatin dujum fis sama. Jadi wong alim ku ketok. Terus iku sing terdaftar. Terus ngene-ngene iki dikatutno wae. Jadi ana wong alim kok kliwatan Mikael perlu dipertanyakan. Jadi perkarane iku ning ndi wae iku. Mau daftar mergo apa? Daftar. Baru ora usah wong alim kok terus golek-golek terus. Maksudnya ana kelas dhewe-dhewe mau cerita ora usah tersinggung cerita ae. Walane di saya ana riwayat sing disenengi wong alim-alim atat dunya wa hiya rahimah. Dunya sing teko wa hiya rahimah ya. Bagian riwayat wa illam yurid senajan wong ora karep. Wis ra kelas wis iki cerita ya ora usah tersinggung biasa wae no. Lah wong alim di kekhawatiran nak ilmu usul fikih mati ki Mas. Mergo nak ilmu usul fikih mati kemudian wong nafsiri wa antasma'u dan terus mau aine lafat. Napa aine? Sing haram binal ukhan ning Quran liyane ora apa-apa goblok gun. Ora ngono iku. Lho kula teng kantor kula Mas, kitab Jamul Jami', kitab usul fikih ono. Mulai Jamul Jami' sekarang Imam Ghazali Al-Manhul sampai wis wae sing kitab top lho. Tak khas ya, tak sinaon. Kulo di makna keng Mbah Mun sering diskusi terus riyen Gus Yofur niku nggih nate sinau usul fikih bareng-bareng kula diutus ae. Wedine ilmu iku entek. Terakhir bahasa hal pas sepun sering nimbali kula dijak sinau usul fikih. Ya mestine golek dikira-kira, napa? Sing paham. Juga paham lewat. Ya tak balenin ae. Dadi ana wa antasma'u wa ruba ibukumul lati nah fi hujurikum itu bukan catatan hukum, itu lil ghalib. Jadi robiba anak tiri serumah tidak serumah angger sing wedok mboke mbok kumpuli ku ya otomatis ya
Lah itu misalnya terus wong sithik-sithik sekarang kembali ke Quran hadis piuteke lah. Ora ngono carane memahami Quran ora ngono. Zikrus syai iku apa muradan bi aini utawa zikrus syai iku muradan bihi itlaqul ba'di wa iradatil. Ya mau Mas misalnya kula ana Gus Afif ya Mansur kan sering dengan kula atau kula tengene Gus Afif seni ya Mansur. Cung-cung Ki Mansur sugih kopi. Kopi ku ibaratun sangka kira dhaifin, no? Lah lagi Mansur jenisnya suka teh, terus santriku nyugoi teh. Kira-kira tak puji apa tak salah? No? Tak puji, meskipun kalimat saya kopi. Tapi ini tidak biainihi, no? Pemenang nak ngene iki Mansur tuwaliane, cung-cung nak lagi itu sangoni 100.000. Jebule santri ning ngangoni 1 juta. Lho kan tambah seneng ya. Mergo 100.000 bentuk penghormatan. Kullama kana aksar kana ahab. Salil. Lah ora kok malah sing santri tau goblok kon 100.000 sik 1 juta. Lah tapi ana kemungkinan muradan biainihi. Biainihi ngene Mas. Aku jenis kiai alim zuhud. Mau gelem hormat nambah kiai alim ora ki mubalek. Wono sangoni kaget niku nak wong alim iki trimo. Niku berarti muradan biainihi. Ya mungkin maksudnya ya mungkin. Tak balene aku jenis ki alim sing mau fanatik mau alim alama sing iso maca usul fikih. Memang tarifnya nak alim alama tak tarif 1 juta, nak sing mau pidato iku 100.000. Misale lho, tapi gak ngono. Misale. Aku nyebut 100.000 di ini tenan. Mangkel tenan nek ana rai ngono kok mbok hormati nganti ngono. Ya kan mungkin ya Mansur. Wah ribet kan usul fikih. Lah Nabi sebagai figur sentral Islam itu nak ngendikan itu bias. Yang paling masyhur ya ana sahabat rombongan Mas misalnya jenengan kula sedanten. Nabi dawuh la tusalliyannal asra illa fi bani Quraidah. Ya sanggepe bani Quraidah ku lasem. Mriki kan narukan. Misale mengke lunga bareng-bareng mari Kang ngene mampir ngopi bareng kagak nek salah terus cung aja salat asar kecuali neng lasem. Bareng sampai seluke kadati syamsu antahruba bareng sampai seluke mesrenge surup. Dipastikan kalau sampai lasem iku surup. Separuh jenis santri si khusuk iki milih salat. Milih apa? Piye-piye jenenge salat ya qoblal huruf, salat asar. Sebagian separuh ora dawuhe Nabi lasem yo lasem. Surup Allah. Walhasil lu separuh neng seluke, separuh neng las. Bareng kabeh lapor Nabi ngucing tok. Ngucing ora jelas dukung sapa ora jelas. Tapi jelas dari usul fikih Nabi memaklumi hasil ijtihad. Ya mergo ya angel. Yo mau pertanyaan kata lasem itu mengikat apa enggak? Ya gua ana ilmu nih menganalisis jenis ilmu usul fikih. Wah iku wis judule tok bingung. Al-mafhum wal mantuq. Al-mantuq madal alif tu fi mahallin. Kene wae iki ya iki. Bingung cung. Nggih, Pak. Aku kan sering kon biji nak pelajaran usul fikih. Kon biji seragam. Mergo salah kabeh. Angger bener kabeh kok kerpean Mas ora kok perkara marah. Lho ngono iku yo kok ana sarahe, kitab cilik bingung lho aja disarahi Mas. Jamu-jame kan ono khasyatul attarone ini itu. Ya tak bedhekne contoh paling gampang. Iki mesti masuk kan seneng urusan babon. Aku iki contoh. Rokok ya amang iki contoh babone. Ya amang beto ae urusan babon. Ada wong lanang, wong Arabi Bedui. Matur ya Rasulullah, tadi Ramadan saya jima istri saya fina hari Ramadan. Jima loh, jima sing dijima ya bojo. Bojo tenan Mas, wedok bojo lah. Wong Arab itu, wong Jawa ora kebayang jima bojone Ramadan. Ora raine bojone poso-poso. Wae blojo wis. Wah, ora pikiran ki terus. Wedi yo kepikiran telon. Kan asih ana daftar blojo, daftar wae bodo bareng wis. Prai. Dijima lah saya. Walhasil terus takok ya Rasulullah, saya ini rusak. Kenapa? Saya jima istri saya di Ramadan. Walhasil terus kena sanksi merdekakan budak. Sanksinya berat. Saya pertanyaannya, nak cara Imam Syafi'i, ya itu saja tentang jima itu yang sanksinya sampai
merdekakan budak, puasa 2 bulan dan sebagainya dan sebagainya. Nah, dari Imam Malik ya ora, jima bojo itu halal, mubah. Jima bojo loh sama. Berarti itu fayuqasu kullul iftar bi ghairi udhrin. Bedanya apa jima bojo mek mangan sarimi coba? Jima bojo ya mubah, halal, mangan sarimi ya mubah. Nyate ya mubah. Nak cari Imam Malik, semua bentuk iftar yang tidak ada udzur syar'i, sanksinya sama. Loh, karena jima bojo itu mubah loh. Saya kan raiso, loh itu jima. Loh memangnya jima masalahnya apa? Mau nggak zina loh? Kayak ada. Oh, pahala barang. Artinya kan pakai tadi ketentuan itu bukan bi'ainihi tapi semua yang sejenis atau semakna atau apalah. Atau ngaji usul fikih kok ngomong sunnah rasul, ngomong tafsir, ngomong lambe. apa ya? Lambe itu ya. Nah cara jenengan, nah untungnya mazhab Syafi'i ku darani neng dinggon bab fikih jima aku sering sanksinya lebih besar ketimbang liyane jima. Kaya ifsadul haji, nak liyane jima iso tertolong tapi nak ambek jima gak, soalnya jima ku ora padha. Alhamdulillah untungnya ngono, maksudnya apa untungnya? Mengane wajib anut mazhab Syafi'i ini bab iki. Oh, tapi Imam Malik ya masuk akal. Man kula nu matur wonten ambek bapak. Bapak riyen nak nyontokno, Mbah Mun kan sering mucal usul fikih. Bapak nak nyontokno usul fikih ku gampang. Ana santri saking gobloke. Bojone matur, nek bapak nyontok bojone matur, "Hi, alumnine jenengan penggawane naboki kula." Naboke anggo tangan, Mas. Nggih jenengan kandhani ya, Nduk nak cairene tak kandhani, terus dikandhani. Ha, jogeman naboki bojo. 2 minggu lagi semua itu matur. Saiki mboten naboki nyadui. Lah santri celuk. Lho, Cung saiki jare gak naboki, Cung, tapi nyadui. Lah sing diharamno kan naboki. Al mansus naboki. Wa amma nyadui ora mansus. Bari fayahilu kan halal. Bocah kok gebleke ngono. Nah, tapi kalau dia pakai usul fikih, nabo iku ibaratun anil idza. Nabo iku nglarani, nyadui yo padha, ngidoni yo ngembarno tanpa blonjo yo padha. Lho iku loro lho, Mas. Cah wedok isin, blonjo utang-utang isin to. Oh, isin iku sak dhuwure idza yo. Iku ora idza kabeh ngene. Nah, umpama lafaz itu terikat ya, berarti haram nabo. Iya jotosi oleh. Haram apa ngidai yo? Oleh ora disebut. Lha iku yo angel rek bagaimana? Al mantuq wal mafhum. Ora keliru ngaji aku. Sing keliru aku mau kowe. Murah wong ngene iku piye? Lho nek ini bener ah Mas, muni kualifikasi ya. Sing ngaji kok sing Ya sing ngaji sing keliru. Bener. Wong ngaji kok. Wong jebrak kok gawa sawi. Iya, sawune-mune Pokoknya aku janji, anggere sing gawa sawi 4 jus. Tak sambut ngeratan. Wes anak bojoku Mas ora aku tok. Sak anak bojoku, sak santriku. Iya tak sama itu. Oh, nak ya, jangan bateri kula nyambut. Siap. Tapi nak ora tak tuwabuk ya. 4 jus sing ngelu ya. Tak kok ya amang kan tangane luwih gedhe. Agak akeh ya. Nah, nak ndelok teori ngene iku terus wong mulane kula setuju mek dawuh ya. Ngaji kowe ora paham lah, cung tetep untung mari tawadhu. Setidaknya wong baru kayak bingung kan terus tawadhu. Jebule angel to ilmu. Apalagi nek tawadhu. Ya tenan ya, tetep kepikiran Mas. Kok ngene lho Mansur, kena apa wong-wong sing wis rabi kok ora maksa jokone nang rabi udah le sumur. Roh rasane. Kan ora rasane bingung ya, bal-balan terus. Terus ana wong Mas, ana wong pegatan kan. Rata-rata padha tuweke ini gak janggal.
Dan sabar ya. Betul sih padha ngono ne. Terus gak iso ora gimana sih? Dan anak pengamatannya, kenapa kok cerai? Jajal sis kawak-kawak ini. Guys, serah rasane. Kan yang tubir kabeh rai-rai. Terus agak kabeh. Ayo, dadi mulane nak misalnya nyebut cong iki toha sangoni 100.000 iku imma wakil wa imma ain. Ilmu niki Mansur. Lan kula ngaji usul fikih mulai kitab napa Mansur. Suwun nang senam mutan. Lha nek sanggup tak ganti jalan nak ganti usul fikih sok rebo ngarep. Nak pengen stres kabeh. Rame menapa sih? Rumah. Iya. Usul lagi nanya lembar, ngono kok dibakas tuh, mana yang nanya itu? Pakar, ngono sing ahli macam, ahli tafsir kan si ahli usul fikih. Nanti terus dewani tafsir, mereka iki dikrus iki bi ainihi utawa muradan bi itlaqul badi wa iradatil. Didelok, ngono nak wis malakah. Iku wis maca kaya stop. Wong kan sering diskusi mbek profesor. Kowe orang tak jak orang mlebu suatu saat. Lho nak ya tak umbali kan nak panjane selaya. Tak tukono tiket, tak sangoni. Ya sangu pira? Oh ahli tenan. Kowe pidato pira? Tak lipatno. Entang Mas Sur. Kowe tambahi Mas yo. Ya gimana cara tambahi? Kali pidato tarif 2 juta kayak 4 juta. Nah, 5 juta udah beli. 6 kali lipat. Ya pokoknya gak masalah asal iso tenan ya. Nah ora antem iki. Jamu-jamu orang jus wis ora ya. Ini judul wis bulet to Mas. Al-mantuq wal mafhum. Lah saiki mafhum mukhalafah balen. Menyebut sesuatu itu kan karena kadang ingin menafikan yang